Rong dino derek sanggar Semarang. Wes. Wes ana unda-undaan. Nganggo sandal jenggel. Nganggo sandal jenggel mlakune mah ya tetep mekek. Kenes nganggo ngene iki harapannya kan iso mingkup ngene to. Nggih. Aku emang nganggo sandal ngene iki latihan 2 jam lho. Ngadek kayak wirawiri, ambilku bener aja seleo. Ya ramah itu, biasanya seleramu kan sinden, utawa nek tayupan sinden yang dhuwur, terus iki jumeneng joget, nurak yora kulino ngagem, gini rapor-rapor. Oke, ngon sewu. Yang request Eka Uget-Uget banyak sekali, matur nuwun. Dalu niki pun kelakon, di Eka Uget-Uget, derek campur sari Sukipan Ngolen. Biasanya rapi iki kelenengan, wayang. Nek tayub, tayub, campur sari ringkes arung tahu toh. Rondo barang. Jarane blek barang. Cah TK iso golek duit ya iso. Sok TK-nya peleke lho kowe iki. Nol kecil. Oke, Ndok Eka meniko asli saking Sukodono Sragen Jawa Tengah. Bener kan, Ndok? Leres. Leres. Sukodono. Sukodono Balarjo. Balarjo Sukodono Sragen. Oh, Bali Harjo Sukodono. Bali Harjo Sukodono Sragen. Nah, asih nyang Sukawruh napa pun krama napa. Nggih, menika tesih nimba. Nyang suwi lak yo nimba. Ilmu. Ganyu, nimba ilmu wonten. Aduh. Aduh. Kowe kok te ora penak. Mas aku kok ora penak ngono to nganggo tanda sinjit. Ora aku acting acting. Oh, sok-sokan. Aku ki wong wanita sejati ya luwes ta ya kok iso. Iki kok gluyuran. Kok jane sing sejati ki anggama apa iki to? Kok jiwa yang tertukar ora, Jan. Oke. Mbak Eka dalu menika bawa sik no nek ora bawa kok kurang. Aku bawa. Wonten pamundutan lelagon menika selendang sutra kuning. Selendang sutra kuning. Bawamu Sendro. Sendro. Kus sampean ngendang, kus sing nyanyi ini aku. Oke. Okay. Saiki sing bawa sampean sik. Oke. Okay. Mereka bawa Sendro, sendang sutra kuning. Ya. Yeah. Kus sing nyanyi Apri, kowe yeah. Ngendang, yeah. Aku jok solar. Jok solar. Dan di selir anak suka joki piye kok iya. Ojo. Yuk. Ojo sapa ngomong mimin rapal sendang sutra kuning mau sapa? Pak Le, patan, patan apal bener. Apal kok ya deh. Pak, ora. Ora apal. Yuk, ayo. Nanti mau nge. Kayak tekan kok arep pengen mulih piye to? Lah iya sapa sing pengen mati tau sapa sing pengen mulih? Sik to drungokne sik. Oh kira tutuk gak rung tutuk. Rung tutuk gak. Wong dalane macican. Macican. Wong tekan dalane macican. Ya wong teko kene tak rewangi jalinan macica kok yo susu balik iki lak yo ora. Wah Eka saiki pinter lho lek iki. Wes iso ngrasani Eka lho iki. Wes iso. Jalinan macica. Sesuk wae kamu sih ya, Dek. Ya, jalinan kasih macica. Iya, kelinci. Oh, dalane dalane macet mergo cilik. Oh, iya. Jalane macet mergo cilik, dalan cilik. Oh. Ya, yeah. Dalane sapa? Ayo dilanjut. Margi siwi. Suwane ngasale medeni medeni banget wong se iki abot iki kok sing durung disangu lho iki nganti aja medeni medeni lho terutama Apri lho iki durung disangu lho alah tak duduhi sangune deh yo miliyade lewat dalan agama aja milih dalan kelinci sing macica. Tidak bisa dilewati. Dalan agomo. Dalan agomo. Orang dalan kelinci macica. Orang ya Allah. Dalan goib. Pak kok ya dalanku ya ayah ya kan. Aku kimang Rene diweleng karo Mbak Sapri to. Iya apa? Rene nek aku iki jengong ning nggon las bubut. Orang aku kecebablas ngono. Jengong las bubut. Karepe dhewe aku kon jagong ning nggon las bubut ya kesuwen cuma telat.
aja ngebut ngono lho. Aja ngebut. Sing ngene las bubut. Aku ya wis as mental landasku tak nyer dhewe aku. Jengong jangan ngebut kok jengong las bubut. Tak kon ngati-ati ngono lho, Kak. Yo pacet milo dalan agama. Dalan kang bener saya oh, nek wis tuk dalan bener aja golek dalan liyane. Nah. Kok ndak teko Kartonyono. Iyalah. Kok lagu iki lho. Iki lagu. Cos uning opo nek Mbak Eka Ugut-Ugut menika adalah sinden kondang biasanipun dirakaken Mas Bayu Aji putranipun Ki Anom Suroto. Pak Mul ya Pak Mul nek ning Sanggar Cemaran derek Pak Mul, nek ning Pekalongan derek Mas Mangunjono. Jan luar biasa. Nggih, jendalu Mas Bayu, nggih. Apa mirsani? Kirangan. Besok kapan-kapan nek yo ndelok ra. Lah mulo ngono ki di-share terus mangke mirsani Mas, mbok menawa nyawer barang. Tak share. Kok nek tampah. Iya. Ayo. Tekan ndi mang tali? Yo iku iman lantakwa. Yen imane kuat mesti ora gampang miar-miyur. Terus? Terus luwung yen tumita siti. Tiga B sekolah lemah ngono to? Nggih. Ya, rumah sane ning ak dhewe iki tiga B sekolah lemah. Dadi bali ning lemah. Nggih, wong urip ki mang sekolah lemah terus bali ning bumi. Nggih. Lek men ki ketok mlethek kok kayu watu ya. Dudu ya. Lah ngandane. Yo. Semangat, Dok. Ngadepke bose isi ne. Entek. Sampun. Oh, entek to. Oh, alah. Dadi lho lah ya wong mangan sekolahan kok semester pira, Nak? Semester 8 menika. Oh, lah kene ora mangan sekolahan kok kudu mangan bojone kancane. Lah dalah bojone kancane. Kaulah ya. Ora tok to. Yo sithik. Ayo munggane kendang. Munggah kendang, sandalmu saiki. Ora munggah ndur kendang piye? Iki lho ning panggung, mapane nggon panggonan kendang. Mula kan kendang. Iya no. Gak ingin nek Arda, gak ingin nek mbok gendong, gandeng cah cilik. Yo cilike mbok gendong ora. Wingi Arda arep ketikung tak gendong. Aja gendong arep lho. Aja gendong. Bahaya. Ora usah digendong. Dicangkeng ya. Kok mama aku adus tok intik to, senengane ngono ku. Oh iki lho aku. Kok adus magrib-magrib adus. Piye? Nek kamar mandine nek kacane. Terus cantik dong. Terus. Ngerti aku paling yo kok iso rodok nangis membik-membik. Bangetan ngono. Iroh dole kecil toh. Kok jenengane ngono tok rekam aja. Sosok ra temen nggon aku, Mbak Barni. Ngene ka. Ngene ka. Cantiknya kalau ngilu ngono toh, Mas Iroh gitu. Bangetan. Wah, mau nyaru pesae. Iya, prengki bergejolak. Prengki bergejolak. Ayo. Nom sewu nggih, Pak. Nom sewu Mas Trimbil. Mas Trimbil, nom sewu nggih. Engko nek apik kowe, Trimbil anu tak rata anggo. Kenapa? Anu 081228. 08 pira? DC kok karso Jiono. 081. Nggih. Pripun? Ora sida. Ora sida. Ayo. Niki garap pripun? Digarap biasa sik terus ragenan ngono kae lho, Kak. Nggih. Nggo mino ya ora apa-apa. Nggih, ra iso. Ya. Iki sing lenang ki mbok yo ngewangi ngono lho kok le. Dek, wis kulino naleni wedhus barang. Gua aku karo kowe ndang tamu koyo ngono gut mau gun buka matine sedulur. Ora enggak mati jeneng usaha iki lak yo kudu diperkenalkan nang muka umum. Ya tak cara aku bengkel rak yo. Ya kuwi lha nek wedhus ki rak yo kudu di promosekke. Ndak weduse ngono aku wedok kabeh. Yo malah ora mana-mana. Ganjelmu ada dua men tau. Kenapa ta? Oh kue kira ngelinggah tau. Serak bagus belas. Ya coba sih no. Mungkin harus kita dicoba kak. Wes. Ya coba sih Pri. Dan gentung. Ya coba. Trut.
Mantep iki tangane, mantep iki. Apa tangane gotri iki ya? Cilek dut. Pak Bambang tuku gedang, kuwi terus. Bambang tuku gedang. Ya ning endi? Ya wis kuwi ning pasar. Oh nggih. Pak Bambang tuku gedang. Neng pasare? Neng pasar? Neng pasar. Yo, labar. Pak Bambang menyang kali. Nah, Pak Bambang potong rambut. Iki aku seneng. Ya ayo, nek seneng yo gek diunekke. Potong rambut. Heeh. Rambut di. Ya, kuwi rambut, rambut di, ya rambut kuwi. Pak Bambang potong rambut. Bintang tamu kok horor. Ikel ki. Lah iya, iya. Puluh cumbu ki lho. Masukimen, masukimen. Eka. Pak Bambang potong rambut. Prihatin iki ngopo, Tintin. Rambut, rambut. Potong rambut. Hei, kuwi jempol. Jempolnya siapa? Enak rambutnya. Ya Allah, jempolku. Pak Bambang mangan gedang. Mangan. Mangan gedang. Ya. Pak Bambang mangan gedang. Mangan gedang. Kuwi gaglak. Bene. Bene, ya mangan kok beda suarane. Wong mangan terus gedang. Nyapa? De mamen ya lemot iso kisruh. Aku iso bablas teko kono teko. Mesti kowe bablas ning anu ning nggon kuburan to. Omah cerak kuburan. Iya, kuburan tok. Mloko kijing ya. Ya ono kuburan tok ya ono wong sing ngirim barang kok lu senengane kok. Mandik ning nggon pomini. Pomini sampeyan. Lah nyeng jeneng iki Prengganing tas rene Marki Surkostita Dewi dan sebagainya kuwi. Terus aku yo ngen pomini. Aku yo takon ning Bu Ebu, ngene Bu. Nomor iki Mimin Ayu Prengganing tas ngene kas Kustra Dewi. Kok kas kus bareng aku barang iki piye to? Jawab piye wong ngene jawab piye-piye ini. Ngono kuwi. Anu Mimin, Mbak Mimin kula ngaten. Mbak Mimin. Wah, Pak Desukimen. Ngono. Lalu kau di ponakanku. Ya wes, ceritakan Mbak Barwirang ae. Baca cerita Langgani, Langgani, Sendang Sutra Kuning. Tak jok solar sih, engkau nak ngantekan. Makasih ya. Jangan buat nembak. Eh, kau rame luki piye? Oh yo. Jempon.